Agustus. Kagungan putra lahir Agustus. Bingung tak jenenge Agus kok padha jenengku, akhirnya diberi nama Barajuli. Barajuli kan Agustus. Ini wong Jawa niku pinter-pinter. Nggih. Kula niku kagungan murid mahasiswa namanya cah wedok ayu. Bocah umur 19 tahun namanya Salwades. Tak cek mbak jenengmu kok unik. Nggih Pak niku singkatan Selasa Wage bulan Desember. Salwades. Selasa Wage bulan Desember. Wingi Pak nembe semester niki kula mucal mahasiswa asmane Muhammad Gama. Tak takoni Mas jenengmu kok campur Jawa Arab. Mboten Pak niku Muhammad niku niru Kanjeng Nabi. Lah Gama niku singkatan bapake kula Garut